kanggo Senok Tiara. Mimi
Mimi kaji eni wong tambi wong tambi. Mimi kaji eni kesungun. Ma. Iya, Mama Leni. Gambaran wong urip yen laki blenak ora oli darat ora oli banyu bu mending ngepaite pare masih akeh sing cipi kang lura pakane tapi paite bareng wong cempe mending ngapain pare wong cempe terus yeay. Mimi Yunda terus Ibu Saka Bumi Ibu Saka Bumi manek wiwitan gerobak rambetan ebang seblak sampe tekang niba ngaberi tunggak pakanit gambaran wong urip yen laki blenak dina diganti minggu diganti wulan awak beli tambah lemu malah rusak mangan pikiran ibu esa Pateng Mas Tio calon majikan selaur ayang-ayangan Mas Tio ora gelem bareng Mas Tio mending paite pare calon hajat Mas Tio calon majikan ya Bu pahit Bu yakin sok bakal ngadeg ning peteng-petenge apaan ayang-ayangan laka begitupun wong urip lagi blenak bu aja maning uang bu laler gak beli gelem mencelok apa main laler lah.